Oke, bismillah. Teman-teman sekalian, orang hidup itu harus gelem makani awakmu, gelem makani ternakmu, gelem makani alam ya. Semua kita pakani. Nah, ono sing weteng dipakani, ono sing pikiran dipakani, ono ati dipakani, kan makanannya beda-beda semua. Ada makanan rohani, ada makanan jasmani. Harus ada keseimbangan antara semua konsumsi itu. Ojo ming mangan tok secara fisik tapi kurang makan akal pikirane, kurang makan atine gitu ya. Selawatan itu nomor satu sebenarnya berangkat dari makanan hati, tapi dia punya fungsi-fungsi yang lebih tinggi dan lebih besar dan lebih komprehensif. Untuk itu saya mohon izin sekarang kita berpikir sebentar. Tahu apa ya? Nyuwun sewu ya. Kan wong urip ki ming duwe telu, nek ora kowe duwe pacul, duwe pedang, duwe keris. Nek pacul ki dinggo golek pangan, mencari nafkah. Pedang itu untuk memanage, untuk kekuasaan, untuk otoritas. Jadi pemerintah itu pedang. Gitu ya. Terus setiap orang, bahkan juga negara, harus punya keris, kudu duwe kasepuhan, kudu duwe wong tua, harus ada negarawannya, harus ada panembahannya, harus ada apa jenenge? Begawane, kudu ana punokawane sak piturute, itu semua keris. Di Indonesia sekarang kita nggak punya keris, kita nggak punya Dewan Pertimbangan Agung, nggak punya MPR yang berfungsi seperti dulu. Maka tidak ada garis besar haluan negara. Ya toh, saiki ra ono. Dadi kene iki mung duwe pedang. Dadi mung duwe kuasa, parpol-parpol golek pedang. Itu pun pedangnya ora dinggo bangun martabate menungso karo rakyat karo bangsa. Pedangnya dinggo macul. Ya toh? Pedangnya dinggo macul. Dadi anggota DPR nggo golek pangan, dadi menteri nggo golek pangan, dadi bupati nggo ngokehi pangan sak piturute. Jadi pedangnya dinggo macul. Nah, keris itu artinya kekuatan rohani kita. Bahkan keris itu di atas kekuatan. Jadi di Al-Quran, di Al-Hadid kan Allah menjanjikan bahwa besi ini aku bikin. Nyuwun sewu, Mama. Ya. Kaif al-ayah. Wa anzalnal hadida fihi ba'sun syadidun wa manafi'u linnas. Dan aku turunkan besi, di dalamnya ada kekuatan yang besar dan beberapa manfaat bagi manusia. Jadi percaya lah nek besi jerone ana kekuatan. Apa ngono ki musyrik? Allah dewe sing ngendika bahwa di dalam dia menurunkan besi yang di dalamnya ada ba'sun syadid. Ba'sun syadid. Jadi ojo njur musyrike wong ngingu keris. Nek dia Gusti Allah ke keris lagi salah. Tapi kalau percaya ada kekuatan lho, piye kekuatan iki karo Gusti Allah dibagi ya. Wit wae ana sing kuat, ana sing lemah kok ya. Gitu, jadi tidak ada masalah. Gitu ya. Terus saya pelan-pelan dong ngomong ke Indonesia itu. Sampean selalu ngomong NKRI harga mati, ya. Sing kok masuk NKRI iki sing ngendi? Saiki akeh wong, aku iki ya wong NU ning dudu NU sing kaya ngene iki. NU ku ki NU Mbah Hasyim biyen. Boleh nggak ngomong gitu? Kan gitu. Aku iki ya wong apa liyane misalnya. Aku ya wong Islam ning dudu Islam sing kaya ngene iki, sing kafir-kafiran terus, sesat-sesatan terus. Islamku ki Islam sing lekku krungu saka Kanjeng Nabi biyen gitu loh. Ya kan boleh. Jadi Indonesia yang kamu maksud tuh Indonesia ini sopo? Indonesia ini Tan Malaka, Muhammad Hatta, apa Indonesia saiki iki? Maksud saya gini wis. Nek saiki ngene, aku gawe istilah yang paling gampang, pari beras terus bar kuwi sego. Bar sego terus sego goreng, ono bubur, ono macam-macam. Sing harga mati ku lak parine. Bahkan juga berasnya boleh lah harga mati. Neng beras pinjur kok nggo apa kan bisa macam-macam, nggo pati iso, nggo glepung iso, dinggo bubur iso, dinggo macam-macam iso. Nasinya pun menjadi nasi yang bermacam-macam. Nah, yang dimaksud NKRI harga mati itu yang mana? Apakah Undang-Undang Dasar 45-nya? Wong itu ya kok langgar wisan. Ya toh, kowe iki wis duwe syariat ya kok langgar dhewe. Kowe ngaku negara ning kowe buka lawang, kowe nang negara Cina kudu nganggo visa, Cina rene kapan wae ora nganggo apa-apa entuk mlebu. Kuwi kowe negara apa dudu? Kowe jarene negara ning pasar bebas, nek pasar bebas ya wis ayo cul-culan. Gitu loh. Wong ana maling semono kae nyimpen duit ning Singapura, malah kowe ngemis, balekke to duwite, kowe rasah bayar pajak rapopo. Aku wis gawe aturan tax amnesty. Wis kene sing penting kok balekke duit rene, kowe ora bayar pajak ora apa-apa. Loh. Kudune kuwi lak ditahan, diceluk, duitmu bali, nek ora bali tak hukum. Kan ngono kudune. Jadi kita sudah tidak punya aji juga. Nah, yang disebut NKRI harga mati itu mananya, wong kowe ya ora NKRI babar pisan kaya ngono kuwi. Kan gitu. Jadi maksud saya, gek-gek pancen iki syariate salah. Wis ngene, saiki nganggo Pancasila, Mas. Pancasila itu kan goalnya sila kelima. Keadilan sosial bagi seluruh Indonesia. Mesine sila keempat, ben iso dadi keadilan sosial bagi seluruh Indonesia itu kudu duwe pemerintah dan bangunan kenegaraan itu adalah kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan dan perwakilan. Ini harus menjadi bentukan pemerintah di dalam negara. Sekarang pemerintah karo negara ora ana bedane ning kene. Rumah tangga karo keluarga dipadake. Kas rumah tangga karo kas keluarga podo. Kudune ra podo. Departemen Keuangan tidak punya hak untuk menerima uang dari BUMN karena dia itu kasir, dia bukan bendahara. Nek bendahara ini negoro. Kantor bupati itu bukan kantor pemerintah karena pemerintah itu tidak punya uang. Yang punya uang itu rakyat dengan negaranya. Jadi kuwi disilihi rakyat, kan gitu. Nah, pemahaman ini belum jelas. Kowe iki pegawai negeri apa pegawai negara? Wes, tak kei contoh siji meneh. PNS ki apa? Pegawai negeri. Apakah ada undang-undang negeri? Yang ada adalah undang-undang negara. Maka sekarang pegawai negeri tidak ada aturannya. Dia tidak harus taat kepada siapa-siapa karena tidak ada undang-undang negeri, yang ada undang-undang negara. Jadi PNS itu seharusnya pegawai negara sipil. Kuwi wis ora cetha. Jadi NKRI sing endi? Arep ngegolke piye? Berarti sila keempatnya ora bener iki. Piye to, kowe iki wis dadi pegawai PNS semono suwene, dadi kepala bidang, dadi staf opo, kowe wis 25 tahun kowe nyambut gawe, njur kowe malah dadi anak buah outsourcing 5 tahun. Kuwi outsourcing to kuwi. Tenaga kontrakan 5 tahun. Terus kowe kudu taat karo kuwi, mongko kowe iki permanen dadi pegawai ning kono kuwi. Itu karena undang-undangnya tidak jelas. Ini tak terusnya oke banget loh ini. Mahkamah Konstitusi apa meneh, KY apa, Komisi Yudisial, terus KPK. KPK itu saya tanya, lembaga negara apa lembaga pemerintah? Hayam Wuruk itu kepala negara, Gajah Mada kepala pemerintahan. Ratu Elizabeth itu raja atau kepala negara, Perdana Menteri Inggris itu Gajah Madanya. Gajah Mada tidak punya hak untuk menentukan apa-apa, dia tinggal melaksanakan apa yang dijadikan policy oleh kerajaan, oleh Hayam Wuruk dan ibunya waktu itu, Kencana Wungu. Jadi Sumpah Palapa itu juga usulan Gajah Mada yang disetujui oleh Hayam Wuruk, bukan bikinan Gajah Mada terus langsung diungkapkan. Apalagi KPK itu lembaga negara karena dia bagian mengawasi pemerintah, betul tak? Loh, pengawasi sing ngawasi pemerintah kok dilantik oleh kepala pemerintah? Lho, piye ta kowe iki? Sing arep diawasi iki presidene kuwi, malah presiden sing nglantik, ya ora mungkin KPK nang ke presiden. Jadi kita ini tidak jelas. Ini harus dirubah. Indonesia ora iso kaya ngene iki. Mulane ayo ayo mikir meneh. Ayo berpikir kontinuasi. Iki kerajaan semene kae iki ora ana gunane, iki piye? Sementara di Eropa semua tetap pakai kerajaan. Kemudian nyewa perdana menteri dan stafnya. Kita enggak, kita mengejek kerajaan, mengejek sunan-sunan. Sekarang Wali Songo akan dihapus oleh kesadaran nasional. Dianggap itu mitos, dianggap itu babat, bukan hasil sejarah dan seterusnya. Iki nek arep kok teruske, iki engko suwe nesu tenan lho waline. Iki tenanan, nek iki nesu tenan lho iki engko suwe waline. Kowe engko dijungkir, dibubar, utawa kowe mulai saiki mulai atimu pakai nang gone para Wali Songo. Hatimu coba salurkan. secara batin ke mereka, insya Allah kita akan mendapat hidayah dari Allah Subhanahu wa Taala, mendapat syafaat dari Rasulullah, sehingga kita akan bisa memperbaiki Indonesia sebagaimana Sunan Kalijogo dan Sunan Kudus mentransformasi Mojopahit menjadi Demak sehingga tidak terjadi peperangan apapun. Itu bedol negoro loh. Allahumma sholli salim ya. Itu bedol negoro dari Trowulan ke sini sampai Sunan Kudus kemudian kawin dengan mantan istrinya Brawijaya kelima yang sangat cantik ya, dan sampai hari tua beliau kan begitu. Jadi itu Sunan Kudus dan Sunan Kalijogo itu betul-betul guru besar bangsa Indonesia. Belajarlah kepada mereka dan kita tidak pernah belajar kepada mereka. Ini NKRI yang dimaksud ini NKRI sing ngendi? Kowe iki mempahlawankan misalnya Ki Hajar Dewantara ya, apakah pernah belajar kepada Ki Hajar Dewantara? Apakah kurikulum sekarang berdasarkan ajaran Ki Hajar Dewantara? Kan tidak. Kowe iki nek sembayang akonono Gusti Allah, kan ngono logikane. Kowe iki sembayang ning ora ngakoni Gusti Allah, kowe iki mempahlawankan Ki Hajar Dewantara ning ora gawe elmune. Lah, ngopo kok dadekke pahlawan? Kowe iki wis duwe bojo ora kok turoni, kan begitu. Ambok dipilih, ora kok rabi sisan yo ora kok turoni, utawa rabien turonono, kan begitu. Iki wong Indonesia iki lah ora cetha gitu loh. Pemerintah kita itu tidak cetha, tapi sudahlah. Maka dari Kudus ini saya mohon kepada Allah, ini walayah namanya, daerah para wali, dan insya Allah kita akan dibimbing Allah untuk dondomono julumatono gitu ya, kanggo sebo mengko sore. Dan ini belum senja, kita masih punya waktu, mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane. Nah, itu secara ilmiah bisa kita diskusikan dan elaborasi secara lebih luas. Bapak sekalian, tak teruske Pancasila kuwi mau. Apa sebabnya goal Pancasila kelima, sila kelima tidak berhasil? Karena pemerintah sila keempat itu, pemerintah kira bener. Ibarat bal-balan iki piye to, kiper malah ning ngarep, ki wasite malah nendang bola gitu, iki kiri luarnya malah dodol es, ki gelandangnya, playmakernya malah ngerokok ning tengah lapangan, kan begitu kesebelasan NKRI ini ya. Iki biyen sapa sing memilih pemerintah kang, sapa sing milih presiden, sapa sing milih menteri, sapa sing milih gubernur, sapa sing milih bupati? Sing milih adalah sila ketiga, yaitu kumpulan parpol-parpol, kumpulan ormas-ormas, kumpulan wong sing paling pinter, paling ampuh, hasil sila kedua. Sila kedua adalah dunia pendidikan. Setelah ada pendidikan, dipilih iki wong sing paling ampuh, njur gawe parpol, gawe apa segala macam. Mereka yang menentukan siapa pemerintahnya toh. Syarat sila ketiga adalah persatuan Indonesia. Jadi semua parpol harus berpikir nasionalisme Indonesia. Semua parpol tidak boleh berpikir golongannya, tidak boleh berpikir sudutnya, kutubnya. Setiap parpol harus berpikir persatuan Indonesia. Saya tanya sama Anda, kalau Golkar hancur, Demokrat seneng apa susah? Kalau PDIP kalah, PKS seneng apa susah? Jadi setiap kelompok di Indonesia yang membangun negara ini semua mensyukuri celakanya sahabatnya sendiri, betul tidak? Kan begitu. Padahal syaratnya persatuan Indonesia karena hasil dari kemanusiaan yang adil dan beradab. Kan jelas Pancasilanya. Berarti kemanusiaan pendidikannya ya bukan membangun manusia yang adil dan beradab. Jadi pendidikannya ya salah. Salah filsafatnya, salah kurikulumnya, salah mekanismenya, salah sembarange. Gitu loh. Nek pendidikan ya salah sila kedua, ketoke mergo sila pertama ini ra tenanan. Ora tenanan kowe Tuhan, ketuhanan yang Maha Esa iki ra tenanan, kowe ora bertauhid. Kowe iki saiki golek swarga sing kok bayangke materialisme kok. Karepmu ki ben duwe duit luwih akeh, luwih sugih ngono nang swarga. Lailatul Qadar wae dibayangke duit sak gebyok rutuh ning dhuwur omah kok. Padahal apa ana Lailatul Qadar mudhun ki? Sing mudhun iki apa Lailatul Qadar? Pak Muzamil. Bukan. Tapi kita bisa menemukan Lailatul Qadar. Ya. Tapi kan tidak ada Lailatul Qadar turun itu, tidak ada. Ma yunazal Al-Quran. Al-Quran. Jadi Allah menurunkan Al-Quran. Karena Al-Quran turun, maka waktu itu disebut Lailatul Qadar. Ojo Lailatul Qadar kok enteni. Lho, piye ta iki mikir iki wong? Sing mudhun ki Quran, dudu Lailatul Qadar. Dia dikasih Quran, maka dia berkualitas seperti 1000 bulan dan disebut Lailatul Qadar. Jadi nek arep golek Lailatul Qadar, ojo ngenteni. Jupuk Quran, lebokke hatimu, pikiranmu, kowe entuk Lailatul Qadar. Iya ra? Dan itu bisa terjadi rasa bulan Ramadan, rasa malam ganjil, kapan wae kowe memetik nilai Quran, kamu pakai di dalam pikiran dan hatimu, dipakai untuk pedoman melangkah, dagangmu, keluargamu, dan semuanya, maka itulah Lailatul Qadar. Aku bahkan luwih ekstrim saka kuwi. Aku iki nganggep apa sing ora Lailatul Qadar, apa sing ora takjub aku iki. Iki lho, bringosku putih iki lho. Ojo nganti tak cat ireng, karena ini Lailatul Qadar. Saya sangat kagum sama Allah. Yang kita alami, yang kita lihat itu ajaib semua. Allah mengikat mentalmu dengan gigimu misalnya. Gigi itu tidak bisa didaur ulang, tidak bisa tumbuh kembali kecuali sekali waktu kecil. Bar kuwi kowe gelem ora gelem ya kuwi untumu. Ora iso njur ada recovery, ndak ada. Regenerasi ra iso, ya ngono kuwi. Dadi kowe nek wis kempong ya kempong, paling dipalsu kan gitu. Itu untuk mengikat engkau bahwa engkau itu terikat oleh Allah melalui gigimu itu kan gitu. Dan itu ajaib bagi saya. Apa sing ora ajaib? Aku iki ndelok awakku ajaib kabeh. Kudune ora ana kok aku ana, ajaib ora kuwi? Sing ngongkon aku ana sapa nek ora Gusti Allah? Maka ajaiblah Allah yang menyuruh saya ada. Aku entuk bojo Novia ajaib. Ora duwe penggawean, ra cetha, wis tuwa, elek, dan kabeh fannya Novia bodoh-bodohkan Novia. Goblok Novia itu, kok mau-maunya ngono kuwi. Oh, kok gelem-geleme digoblok-gobloke. Aku ora digobloke. Kok bisa ya orang tua kok malah digumuni aku gitu. Mongko dudu wong Arab lho, ngono ta. Ah, mbes, pokoknya aku nek karo Anis iki pokoke cinta. Anis niki ning Yaman kono kan angel golek kuburan sing ana grumbul-grumbule to. Dadi dhek mlayu nang Jawa wis tujuane ben iso nang kuburan. Dadi ini beliau ini pernah tiap malam tidur di kuburan 6,5 tahun. Terus teman saya, temennya Anis juga, orang dari Al Azhar Kairo, pesen sama saya, "Cak, kondo Anis nek wis dadi wali, kondo aku ya," ngono kuwi. Kuwi wong Jawa nek ngenyek, masyaallah. Ana wong tirakat tenanan iki dinyek kaya ngono kuwi, "Nek dadi wali kondo aku lho, awas nek ora kondo aku," ngono ya. Ya dadi wali rumangsane pelantikan nganggo ijazah ngono kuwi. Oh alah jan, wong Jawa ki ya angel-angel. Pikirane nakal banget ya. Nakal banget. Ada lagi teman kita itu, kalau engkau berbuat baik jangan sampai ketahuan orang. Ya jangan riak. Bahkan kalau tangan kananmu berbuat baik, tangan kirimu jangan sampai tahu. Bahkan kalau kau sholat, jangan sampai Allah tahu kau sholat. Piye kuwi? Piye kuwi? Wong Jawa kuwi nek mikir kuwi. Terus piye carane sembayang supaya Allah ora ngerti nek kowe sembayang? Piye kuwi carane? Piye? Aku wong Jawa ki sultannya luar biasa. Bahasa saja luar biasa, bahasa tidak ada yang melawan Jawa itu, tidak ada. Oleh Jawa itu tua tenan, wong Jawa itu tua tenan. Jadi Anda jangan tidak ikhlas menjadi orang Jawa, jangan tidak ikhlas menjadi orang Indonesia. Anda harus bangga. Gitu ya.